Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu sugeng pinanggih karejan kawilujengan khususipun ingkang tansah setuhu mirsani channel Solawe teng pundi papan kadununganipun. Mugi-mugi ingkang mirsani channel Solawe mang diparingi bagas waras jasmaniah rohaniyahipun dhuwur lan batinipun, lan mugi dipun gampelaken sedaya urus-urusanipun, lan mugi dipun tambahi rezeki ingkang kathah mrimpah ruah krana rindanipun Gusti Allah. Amin ya rabbal alamin. Tetes para sedulur, dalu menika channel Solawe badhe nyuguhaken utawi nyajikake nggih menika perkutut berkaturanggan Durga. Dados perkutut berkaturanggan Durga niku perkutute jenisnya mengaten nika lho. Iki perkutut berkaturanggan Durga. Sadèrèngé dalem matur marak seba cumantaka tengasane panjenengan sami badhe matur sedetail utawi kanthi sak rena-renane penggalih. Dados para sedulur, dalu menika channel Solawe badhe babar utawi medharaken perkutut berkaturanggan Durga. Napa kang diwastani perkutut berkaturanggan Durga? Perkutut menika niku yen negel nggih, yen nyuwanten niku wanci dalu. Yen siang boten purun. Niki coki dalu jam-jam sing kramat ngoten niku mesti negel. Niki perkutut menika kula rambut niku pun dangu sekirang langkunge nggih sekitar 3 tahun. Niki coki mulai jam 11, jam 1, jam 3 niku negel. Lah niki negele perkutut menika niku beto aura mboten kepenak. Dados perkutut Durga niku negele yen dalu niku ngundang makhluk astral. Dados niku yen dalu negele niku cogi wonten jam-jam 11, jam 1, jam 3 niku mesti niku negel. Niku sedaya manuk muni glebakan glebak-glebak ngoten. Iki negel. Lah ngoten niku nandhakaken yen sakiwa tengene lokasi wonten niku wonten makhluk astral ingkang dugi. Dados perkutut Durga niku mari pitedah pitunjuk yen dalu menika wonten makhluk astral sakiwa tengene sak jabane griya. Jadi perkutut menika niku perkutut ingkang keramat, ingkang peka terhadap sejenis makhluk astral. Perkutut itu menika modele anda pasor dulu mawon. Iki diwastani Durga. Dimanfaate nggih menika mari pitedah pitunjuk yen wonten marabaya makhluk astral dalu iki mesti negel mari pitedah. Terus dalu mesti medal. Glebeg niki perkutut menika mari pitedah pitunjuk wonten makhluk astral. Lah niki perkutut menika titisane Bathara Guru. Bathara Guru niku nyabda zaman rumiyin yen para winasih leluhur rumiyin yen perkutut sejenis Durga ngeten iki sabdane Bathara Guru. Bathara Guru sejenis dewa. Dados niki saged diparingi waskita
saged diparingi awas, saged napa niku saged netralisir makhluk astral, makhluk gaib, sejenis basa sing boten sae saking wetengene dalem griya ngoten niku insyaallah mah perkutut-perkutut katurangan durga nguwuh menika mari pitedah mari pitunjuk. Amargi perkutut menika termasuk perkutut unik, perkutut langka nggih. Terus niki nggih boten kok perkutut durga nguwuh niki perkutut gawat keramat boten. Perkutut menika perkutut ingkang saged netralisir makhluk astral, makhluk gaib. Perkutute kados mengaten nika Bapak sedulur. Dados niki titisane Bathara Guru. Lah Bathara Guru niku maringi nyanepa utawi sangkoma, jaman riyin niku sangkoma. Sangkoma niku nyisip ilah-ilahane sangkoma niku nyisip teng katurangan perkutut durga nguwuh. Dados para sedulur, pami para sedulur gadhe perkutut berkaturangan durga nguwuh kedah diramut ingkang becik ingkang sae. Amargi perkutut menika manfaate ageng banget, saged netralisir makhluk astral, makhluk gaib. Umpami wonten napa-napa mesti perkutut niki tengah dalu mesti negel ngiwanten. Amargi perkutut menika peka terhadap makhluk gaib, makhluk astral. Terus para sedulur, diwastani perkutut berkaturangan durga nguwuh. Dur niku cara tiyang Jawi diwastani dur niku basa Indonesiane nggih menika tiyang sing boten gadah atur, boten gadah aturan. Durga go niku wata tiyang niku ingkang boten gadah handap pasor. Lah nguwuh niku nyuwara yen tengah latri. Dados mami podhe sedulur wonten suwanten tengah dalu, boten aturan ngoten niku tetep kirang prayogi kirang sae. Dan niki ilah-ilahane perkutut berkaturangan durga nguwuh. Dados perkutut menika termasuk perkutut ingkang istimewa, ingkang keramat, ingkang mistis. Nah diwastani perkutut berkaturangan nggih, katur niku ngendikan, anggon niku rasukan. Lah culika niku pusaka, wisma niku griya, turangga niku tumpakan. Lah kukila niku perkutut berkaturangan sejenis durga nguwuh menika. Dados Bapak sedulur, perkutut menika sampun saged dalem prediksi utawi dalem eling-eling wamit Jawa niku kemutan cogi wayah lastri, wayah dalu negel, mesti manuk menika wonten makhluk ingkang boten sae teng kiwa tengene griyanipun kawula. Terus kan mesti beto suwanten gelabakan teng kanca kancane diku saya untuk nderek gelabak, jadi mungkin si negel mawon. Amargi perkutut menika beto saged netralisir, saged detesti utawi mangertos sin sak kiwa tengene niku wonten makhluk astral, makhluk ingkang gaib, ingkang gawat. Dados para sedulur, angge dalem medharaken perkutut berkaturangan durga nguwuh kula cekapi semanten, kabeh wonten atur katane kawula kirang terap yang sae, sadhereke ngapunten sak kathah-kathahipun. Ana wijabang nang telenge bumi, kairing para nabi wali, alhamdulillahirabbil alamin. Wabillahi taufik walhidayah waridho wal kinayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.